Nama sidang awet nam astopo nama sidang awet nama tuwa nama sidang awet nam astopo nama Purnama sidang awet nam astopo nama sidang awet nama purnama sidang awet nam astopo nama Samya siapa dengan budaya rikit torba berbanding rasa rasa sing sarira ayu kita lima
kan busana sukra kang maneka warna sangamur pingrat Namastu Purnomo Sidhem Aum awit namastu silat mring jiwang jagat karono sirantu tondo ngawisisaning bisana sono sinawung langening wila pestu maksih lestantun lampahing bodho jinantur tutur katulung tulat Raden Maradewa winursita ngupama prameng niskara pinardi tameng lelata mangke tekap masananing gubita tamu ngrenggeng para lambang patumba-tumba warma panggeng panggunggung sang menuwing kata segebyar dumadining wayang Wurawa perwakaning kandha linarik runtuting basa dumeng kula ngemusu rasa yen rasa ya ngraos mulat sarurang rasa wani wuruhing diri rasa mung sang rumangsani lir jalma kilukaca jarweh wis rinakep cang carita ala becik wis gumelar jroning pangkeliran ya iku sejatine amrisane pagelaran Linggih Purwa Surya Candra Darum Nyawang Kartika wis knurba drateng kawasa sahari ratri angitri bawon Purwa tegeng tuk sina kila kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windukang sarta abad Pedungulan mangkartu mangkar kaya sini rambun kaya jawab pateng kerbiah dada padang kutu-kutu walang atogo burun wonong yang beruntu yudhati obrahan tanpa wicalan padang teraman sanjali sang jimangrun awing dengar samar bawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merengangah namun kaik syayah dilan-dilato bumi saya dangu sumurup sang jimangarko
katon sumeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kabar bawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pucuk gunung iki mulan kedanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu selae kawula dase dene ora ora apa ya buku garap legal sawae anggiring raja kayane sawan ana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil wis katon sinaring jagat wis katon melok durung keblat papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kekuwung paranjene datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negaring Durawati ya negaring Dwaraka nune nggih garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negaring Durawati dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langon kang tanpa pagut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cokring wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung nggawa sirung kinarya sesuwing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri royo-royo ning klapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur pangartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjang rangsang langit lenggak-lenggok lambe tuwin pijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para mlayune tinampi waduk pinentung-bentung kinari hangileni sawah nyang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sak cengkenging sela sedaya tinandur ingkang porang kaepi pandya betari sirang gelar pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinanggung Pratiwi pategalan gopro ijeng kang ngrembuhi godhongane ambyek kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpan polo gumantung sadutan kuciwa cinawi tukulan kang maweng sarasaning diri ingon-ingon raja kaya diwen sansaya ngrembuka lamun miang aglaring manggonan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandangi dhewe-dhewe Tatana carane kandhang piranjang palang labet tebih saking tindak Durjana Cudi samya saiyek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Durawati kenging binasake negaring Durawati ana Kusumana lagi mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukira jinawi gemari Pakartata Raharja dasar guru kang gedhe puri padang jagate dhuwur kuku setur tuado kuncarane turta kasusuning manca praja lah sinten wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negaring Durawati wenanging den ucapna dasa namaning Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Sang Sri Wisnu ya Sang Maha Wisnu ya Giwang Katon Nalendra pepakuning bumi ingkang anggung njejekaken katamarisa juga lenggah madaning dampar kencana nalika semanten binayang sangyanipun Hapsara Hapsari kawis ketingal pepak ander sagung kang samya semewa ingkang samya ngambil upacaring keprabon nalika semanten ya calwujuding Nata Ndrawati katingal pangejawantaing Sang Bathara anggih dewaning kabagyan dewaning katentreman ora mantra-mantra sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Sumanang Ejawantah Sang Para Nayaka miyambah para kadang sampun ketingal seba ngersanipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna panenggih menika torane Senopati kadang Nata Satrenggarba Rudi Risang Raden Hari Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Raden Bima Kunthing Satriya nadyan teteke datan sepintuna nanging gadhahi kasekteni luwih bebasan pinantang mendat jinala menter trumbak benggong sinuda putung mila datan mogal den dadosaken bebeten tinanggulanging praja negaring Durawati sumambung wiswanipun pepadeh negaring Durawati anenggih menika Warnanira Sang Rekyana Pati Udawa ya Sang Kresnengkara kadang nata pitaleming pidara kandhang nalika semanten para nayaka samya gandeng masisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atu pandhengkul datan posela
Labet sakathing para sibeng jawi ambluta ketira rontek umbul-umbul keterangan danu. Yaya mondek mangsa labu payung megar mendi jamur barat mangsa rendeng. Tumbang karang apa satingaran mangsa katiga. Paringkal tidhem jinem pasewakan Gunung Durawati nalika semanten katingal kabeh rengsaipun Sang Jawara kawulung ing sami sebo ngawuningani bilih Kadang Lata Nalendring Mandura wong agung anggih Sang Nata Prabu Baladewa ya waning Pintawasi Jaladara ya Sang Anom Kakrasana ya Sang Karsana ya Sang Prabu Balarama ketingal rawuh marang ngersanipun Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten dados tidhem kawontenan pasewakan Tindrim Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dupi punika arawipun ingkang raga nalika semanten sigra marwani pangandikan dadaku mangguling wijining pangandika nedhi andangu dhumateng ingkang raga Sang Prabu Baladewa Sang Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan Tinaning pasewakan busana maneka warna Thank you.
Tinon neng pasewakan busana maneka warna Bapos peteng Udyono Miang Pancrah Saro Rukma Renggeng Manik Narawata Abra Prabanya Sumirat Abra Prabanya kang sumirat kanyaring teca laliwaran lek ke laci sireng tadet mimbo kekanggo amrek mingek katiuping maruta mandor separan mangambar kongas Niwang Agung ingkang tansah ngayomi mugi paring pepadhang tumrap kawontenan negaring Ndarawati. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa. Ayo ndadekake kaget panglira si Kakang Patih Udawa. Dene sira ingsun piji ana ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Kakang Udawa ing Widara Kandhang.
Bau nun iki diwaji sembahan kula. Pengayoman kula nring Madyapada marang delahan Gusti kula kang Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun wonten sabda tuma paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi kepatihan pun Udawa. Nalika semanten kemareng padukan nimbali dumateng kawula ing jawi sanget kematos sing manah bebasan pindurun salombo pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pengayuman kula ing Madyapada kemareng ing abdi kepatihan anyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata ingkang sinuwun nur iki. Ya Kakang Pati Udawa kadipan anggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marata diage pranata tata rakiting kamarajan negara Ndarawati marata diage atur lawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karemben Kakang Udawa. Iya sinuwun. Menawi paduka andang ubab tata rakiting kamarajan negaring Ndarawati para kawula miwah nayaka negaring Ndarawati samya ayem tata titilan tentrem matsinamatan daya dinayan setunggal manunggal tunggalan dados setunggal ndayani tumrap kasantosan praja negaring Ndarawati. Iya. Mendhaipun para prajurit ing boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kerjane kaperang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh marang buka tartentu boten badhe anggepok punca paduka Gusti Wong Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pengayoman klumet Madyapada ingkang abdi kepatihan remuk kasawana putung sumangga kabandhemna sinuwun. Mbah nur iki. Kakang Udawa ya gawe bombong lan marem atur ira ana ngarsaning sun gawe marem penggalihku Kakang Udawa lan pakaran ingkang utama tindakna selawase urip. Mbah nun menapa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat nanging dereng sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping mangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun. Ya sira atur bekti kelawan ingsun tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa. Nggih. Ora liwat marang gak nunggonmu lungguh ana ngarsaning sun ning praja negara Ndarawati dina sak mengko iki Kakang Kresnengkara. Nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Dimas Setyaki. Ora liwat kadangipun Kakang Yayi Nggarba Ruci. Sawan ana ngarsaningipun Kakang padha kanthi raharja sak suwane Siadi Nggarba Ruci. Yayi Senopati Setyaki. Tansah pinaing kawitatan dari sampikala. Sowan kula Kaka Prabu wonten kersa paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Pengayoman kula ing Madyapada prabdi delahan kemareng paduka miji dumateng pisawanipun ingkang rayi pun Setyaki Nggarba Ruci kemareng wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa namung dereng langsak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kaka Prabu. Ya Setyaki tak tampa ora pangestunipun Kakang Tampanono. Ya Nun. Menawi ingkang sampun paduka dawuhaken sartanipun paduka paring pangestu dumateng Kang Rayi Nggarba Ruci mboten langkung sampun kula cancang puceng weni dumawing wijang meketing merdaya saestu dadosaken cahya ner cahya saking rah kayiwanan. Yen ngono prayu gak nunggonmu lungguh Setyaki. Nggih sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu. Aku bakal ndangku kelawan rawuh Kaka Prabu Baladewa ana ing kedhaton negara Ndarawati. Mula Setyaki padha tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibuk aja nganti ingkang padha sahur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining masewakan sartaning ingsun dianem Brama. Ndangku kelawan rawuh Kaka Prabu Baladewa Dimas Setyaki. Kula ingkang paduka dawuhaken badhe kula estu padha dawuh paduka lan kemareng sak mangke kula badhe ngleksanani menawi ingkang sampun dados dawuh paduka dumateng ingkang rayi Nggarba Ruci pun Setyaki Kaka Prabu. Bagus Dimas Setyaki. Nun mangke Kaka Prabu sak rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa sareng paduka Kanjeng Kaka Prabu Balarama wonten praja negaring Ndarawati ingkang rayipun Kresna inggih ingkang rayipun Narayana ngaturaken kasugengan ngaturaken asung pasegan panakrami miwah pambagya raharja. Mugi tansah katur marang ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Balarama
Jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat Pandhendra Jara Dewaguya. Yayi Ndrawati yo. Wis prayoga praptanipun Kakang sartane bombong menggalipun Kakang dene Si Adi Ndrawati atur asung pasegan Panakrama sartane ngaturke pambagya harjana ngersanipun Kakang. Inggih. Gawe bombong gawe marem menggalipun Kakang. Ning atase pendak-pendakipun Kakang sowan ning Prajanagara Ndrawati iki mestipun Kakang ngawuningani sartane ngerteni sartane nyumurupi kanan sing tansah remenake. Inggih. Kanan Praja Ndrawati nyenengke pikir pendak-pendak papan ning Kutagara. Mudune ning Karang Pradesan tansah endah disawang dirasake ning ati katon tentrem Kresna. Inggih Kakang Prabu. Ya. Syadatur basa kelawan pun Kakang. Ora pun Kakang uga ngaturake salam taklimipun Kakang muga kunjuk nang ngersane Si Adi Ndrawati, Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Kakang Prabu, sampun kula pundhakarya Sundaka pangriga murda. Amamana kabagyaning gesangipun ingkang rayi punata Ndrawati. Ya. Mboten langkung kasekecak lenggah sengandika Kanjeng Kakang Prabu wonten negari ing Ndrawati menika. Ya, Kresna tak tampa. Ora lewat wis prayoga praptanipun Kakang ngono ngersane Si Adi Ndrawati Yayi. Inggih Kakang Prabu. Kakang Prabu sarawuh paduka ingkang rayi ingkang Barucipun Setyaki ngaturaken sembah sumangga ming pangabukti kula kunjuk Kakang Prabu. Yayi Setyaki. Nggih. Si Adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ya, Dimas Setyaki. Dimas Garbaruci gawe bombong lan gawe marem menggalipun Kakang. Ora pangestunipun Kakang wae muga ndayani marang kasantosan urip lahir lan batin Si Adi Garbaruci. Nggih. Sampun kula cancang pujeng wendi kula pundhya karya jimat ndayana ning kasantosan mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Kakang Prabu wonten praja negari Ndrawati. Ya Setyaki kaya wis ora kurang parayoga Setyaki. Nggih ngestuaken dawuh. Sinuwuning Mandura sak rawuh paduka ingkang abding kepatihan ngaturaken kasugengan sinuwun mugi tansah manggih wilujeng Kakang Udawa. Nggih. Wis prayoga sartane ora ana alangan swiji apa Kakang Udawa nggonku sowan ana ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Nggih sinuwun. Namung dereng lansak sampunipun kemareng ingkang abding kepatihan ngaturaken sembah sumangga ming mangabekti kula kunjuk sinuwun. Sanda pepodo paduka Gusti kula sinuwuning Mandura sinuwun Baladewa. Kakang Udawa wonten dawuh yen to lumrahe kabeh nayaka praja sartane putra saka negara Ndrawati ngatur sembah bekti kelawan Baladewa mesti wae tak tampa lan tak paringi pangestu. Nggih. Nanging sing gedhe pangapuramu senajan to kuwi kawula senajan to kuwi nayaka mbuh kuwi putra Ndrawati kabeh tak tampa nanging yen to Kakang Udawa ngatur bekti kelawan Baladewa sembahe Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh. Dusan menapa ingkang sampun kula sandhang sinuwun kula nandhang kalepatan menapa kula atur andukani dumateng ingkang abding kepatihan pun Udawa. Kula sagah nampi bidana menapa kemawon saking paduka Gusti kula Sang Ratasira Prabu Baladewa. Kakang Udawa wonten dawuh ora kok sakale merga Kakang Udawa duweni kaluputan kuwi ora merga ceritane Kakang Udawa kuwi tak anggap kaya dene kadang werdaku dhewe. Waduh. Kula nuwun sewu, menapa mboten jengandika paring dawuh mekaten menika ateges nglangkungi marang nglangkungi winates anggenipun kula gadhahi unggah-ungguh tata krama kelawan jengandika Kanjeng sinuwun ing Mandura. Ora coba to dipikir Kakang Udawa kuwi yen tinemune karo Kakrasana luwih werda Kakang Udawa tinimbang Kakrasana. Tur yen to Kakang Udawa ngelingi sartane ngeling-eling kahanan nalikane aku lan Kakang Udawa nalikane Kakrasana kelawan Yayi Narayana isih urip bareng ning Widara Kandhang dimong karo Bapa Sagopa lan Ibu Sagopi. Nalika semono sing tansah ngemong kelawan pakartiku kelawan pakartine Yayi Narayana putri Yayi Lara Ireng ya Sembadra. Ya mung Kakang Udawa sing tansah ngrungokke sartane tansah nulat mbuh kepiye wae senajan to dhisik nalikane aku isih urip ning Widara Kandhang mbelingku kliwat ukur. Mboten napa-napa. Rak kowe kelingan to Kakang Udawa. Nalikane kowe tak jak begal ngecu sing nyegat kelawan wong mlaku mesti kowe. Nggih.
ingkang dados tukang mukul ugi kula. Ya. Mula Kakang Udawa gandeng gedhe lelabuhane tumrap Baladewa ya tumrap Kakrasana. Kakang Udawa aja atur bekti kelawan Baladewa. Kualat Baladewa nampa sembah bektine Kakang Udawa. Malah kepara semono aku ngaturke sembahe Baladewa tampanen. Waduh. Kula nuwun sewu sinuwun. Kadidene kejugrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu manahipun ingkang abding kepatihan. Teka kula badhe nampi sembahipun Nalindra. Ora dadi ngopo, ora bakal kuwalat. Jernyating Kakang Udawa kuwi uga atmajane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Iye. Senajan to wae tinemune Kakang Udawa kuwi patutan karo garwa selir. Iye. Ning nanging ora dadi ngopo, tampanen sembah Baladewa. Waduh. Iya sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Wah, kapan meneh iso nampa sembah ratu. Ning omah aku mung diwaneni bojo. Tekan kene aku malah nampa sembahe Nalindra Gung Binatara. Nggih sinuwun kula tampi dawah sami-sami sinuwun. Kaprayogaken enggahipun Kakang Udawa kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu, piye Kresna? Kula nuwun sewu kalepatanipun ingkang rayi Ndrawati tadah wadana. Jernyatanipun penggalipun ingkang rayi Ndrawati menika rumaos kaget sebabe awit krana kula ngawuningani rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa peboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negaring Mandura teka dinten sak menika paduka rawuh sengkan-sengkan datanpa peboyan kiambakan kemawon wonten Praja Ndrawati. Saestu menawi kula mangertosi bilih paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa nedya rawuh wonten ing Praja Negaring Ndrawati tartentu ingkang rayi nedya nyawisaken Kreta Kencana kinarya methuk paduka jengandika Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa tindakipun wonten ing Praja Ndrawati. Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara Kresna wonten timbal ingkang ngadhawuh Yayi Prabu iki ngene yen to siadi paring dawuh kelawan pun Kakang apa to kang dadi sabab pidripun Kakang iki sowan dhewe ijen tanpa ruwang ning Praja Ndrawati merga pancen pun Kakang iki nganggep siadi kuwi luwih saka kadangku dhewe senajan to pancen bener aku lan siadi kuwi tunggal getih darah Mandura inggih nanging pun Kakang nganggep siadi kuwi kaya dene anakku dhewe mula kang saka kuwi nggonku sowan ning Praja Ndrawati aku ora ana rasa tidha-tidha, aku ora ana rasa jiga lan perkewuh. Merga pancen kaya ingkang wis tak aturake ning ngarep mau, sependak-pendak pun Kakang, saben pun Kakang nyawang kahanan Praja Ndrawati katon endah, katon nyenengke sartane bungake pikir. Inggih. Yayi, pun Kakangmu arep matur. Pun Kakangmu ngarep matur. Sadurunge pun Kakang matur apa kang dadi wigatine dherepun Kakang sowan ana ngersane Yayi Prabu Ndrawati luwih dhisik aku arep ngrasake endahe Praja Ndrawati. Inggih, ngraosaken endahipun kawontenan negari Ndrawati menika ingkang kados pundi ingkang dipun wastani. Nggih. Pun Kakang keri dhewe sowan ana ngersaning siadi kuwi yen to siadi kelingan, yen to siadi kemutan. Sakwarsa kepungkur ya setahun kepungkur pun Kakang ora sowan ning Praja Ndrawati. Biyuh. Bareng dina iki pun Kakang sowan ngersani Yayi Prabu Ndrawati ya Yayi Prabu Kresna. Kahanan negara Ndrawati katon endah. Kahanan negara Ndrawati beda adoh kelawan kahanan sakwarsa kapungkur nalikane pun Kakang tetinju marang karajane siadi. Kakeh para kawul sing padha manembah manunggal tetunggalan dadi siji. Ayom mansinamatan daya dinayan manunggal tetunggal dadi siji bandul ngrompol ora ana cecungran ora ana regejekan jroning negara Ndrawati. Inggih papan ngendi wae mesti mung kebak papan-papan manembah pendak-pendak ngendi wae pun Kakang methuki wong mung tansah wong kang nglakoni marang tumindak becik. Kusik to aku gumun karo pasar ning negara Ndrawati. Nggih bingung sababipun kados pundi. Yen to lumrahe wujude pasar kuwi kucel, reget. Sartane jroning pasar kuwi akeh wong kang padha
tumindak angkara Budi Candala nanging aku ngrasake mlebu pasar ning negara Ndrawati biyo ambune wangine ora sebaene. Inggih. Sebabipun sebabe pun Kakang mlebu ning pasar Lisah Wangi ya minyak wangi Kresna. Oh lah kula kinten nek mlebet wonten ing pasar ulam ora pasar iwak padha wele amis. Ning ora dadi ngopo. Jernyatane kabeh kabungan mau, kabeh katentreman mau pun Kakang iso ngrasake senajan to durung ngasi tumus marang para kawula Mandura. Kang angka loro Kresna, Kang angka loro. Pun Kakang mung arep matur bab perkara pasumpenan. Ya sasmita sing tak tampa saka ngersane para Jawata lumantar pasumpenan. Paduka nampi sasmita saking para Jawata ingkang lumantar marganing pasumpenan ya. Sasmita utawi mangsit menapa Kakang Prabu nalika semana manter sabdane para dewa liwat ing marganing pasumpenan nalika semana aku didhawuhi supayane nggayuh kanugrahan kuwi mau. Kanugrahan menapa Kakang Prabu? Gusti pun Kakang nampa sasmita saka para Jawata yen to pun Kakang kudu nggayuh suwijining kanugrahan ingkang mapane ya kuwi ana ing Astana Gadamadana. Monggo Kresna, Astana Gadamadana kuwi papan pesanggrahane para luhur turasing darah Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa sinarekake ning Astana Gadamadana. Inggih. Mula aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kang kaya mangkono merga aku kalebu putra pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna, sasmita sing tak tampa lumantar saka para Jawata lumantar pasumpenan iki mau bakal tak tanjihke marang Yayi Prabu Ndrawati. Yayi Prabu Kresna. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Kula piyambak kaget sareng paduka paring dawuh bilih ngandika pikantuk sasmita lumantar pasumpenan saking ngersanipun para Jawata. Ya. Pun Kakang didhawuhi supaya ning gayuh suwijining kanugrahan ya suwijining wahyu sing iki ora liya mengko mung bakal digayuh dening Turas lan Getih Mandura. Inggih, kula nuwun sewu. Para Jawata merdekaken menapa mboten? Lho, merdeke piye? Kanugrahan kala mau asmanipun menapa lan wujudipun napa? Wanter sabda sing tak tampa, cetha sabdaning dewa ing lumantar jroning pasumpenan mau. Yen to dina sak mengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran Wahyu Purba Sejati. Mula sak jujumlek urip ning alam padhang Baladewa kuwi urung tau nggayuh suwijining wahyu. Sak jujumlek pun Kakang urip ning Madyapada nganti gerang gedhene semene Baladewa sepisan wae durung nampa, durung tau tate nampa kanugrahan saka para Jawata. Mula Kresna gandeng sasmita sing ndak tampa iki mratelakake yen Baladewa kudu nggayuh wahyu. Mula iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula Yayi gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalendra ingkang masis ing samu barang lir. Mula aku njaluk tuntunan, aku tuntunan supaya aku entuk wujuding wahyu Purba Sejati kuwi mau. Mula saiki aku njaluk dawuh pangandikane Yayi Prabu Kresna, Yayi Ndrawati. Anjra ingkang puspita. Kasilering samirana mrek sekar watung jagat pangestu waweh loro jagat. Kakang Prabu piye Kresna? Nuwun sewu menawi paduka maring dawuh bilih Sabtu ari kapengker pikantuk sasmita saka para Jawata tartentu sami kelawan kawontenan utawi menapa ingkang sampun kula rasaken lan kula lampahi.
Lho, Siadi ngrasake apa? Kakang Prabu. Piye? Bilih kula ugi pikantuk sasmita, kula pikantuk wangsit saking para Jawata Sabtu ari kapengker nalikanipun dinten Anggara Kasih. Dina Anggara Kasih inggih. Yen ngono padha kelawan wansinipun Kakang Yumena inggih leres Kakang Prabu minangka saking menika. Gandeng pangandikanipun utawi petanganipun ingkang Rayi Ndarawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan werni. Lho, ana petang werna inggih. Petang werna kuwi apa wae mangke rumiyin Kakang Prabu? Kula ngraosaken wonten ing Praja Ndarawati menika ing sak mangke badhe wonten dayoh ingkang nedya nemahi kawontenan wonten ing Praja Ndarawati. Lho, ana dayoh inggih. Mula saking menika kula dereng saged mbabaraken werdinipun Wahyu Purba Sejati werni sekawan menika kula wau Kakang Prabu ya wis ora dadi ngopo. Yen to pancen Siadi arep nampa dayoh utawa nampa tamu agung sing bakal nekani nemahe Praja Ndarawati ndak sumanggake ayi inggih Kakang Prabu Baladewa. Sikra-sikra yen permana gansa sikra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangkatre kumulung mangroma ing wadya Kurdakara reka kiri ro nanggono magawe kelare wang Demadreng kamunten negara Ndarawati nangka semanten tumrajak tanpa larapan nyarengi alok ing Sang Jayapura kawula wonten Nalendra saking tlatah sabrengkeng sowan Galya kaya bareng anggap karo kagat kang samya mulat. Tinunggul katanira karo kang tumandang setyane ku garwanira Setyaki kok melu mentang kalang malang kerik lho mboten trima ora trimane Kakang Prabu Baladewa wonten mriki menika dayoh iya banjur wonten dayoh sing tanpa subasita tanpa tata krama arep diundurke karo Kakang Prabu Baladewa sane kula tatakon sing dadi senopati niku sinten lho mestine satriya garba ruci Raden Setyaki kenging napa sing ngundurke dayoh uga dayoh lho ya mbok pun Kakang Dewa uga ora mangerteni kula nyuwun pamit arep nendi ngundurke dayoh niku kula wau tak tanjihne sapa jenenge aja sok melu karo perkarane Kakang Prabu Baladewa to. Sampun mboten idep.
Kula nyuwun supados paduka nglilaken kula ngundurke daya. Ya wis tak lilani. Nyuwun pamit. Wis ngono mangkat to. Nyuwun pamit. Oh Prabu. Wonten dawuh. Pakartine adimu sing kaya ngono mau aja mbok tiru. Mboten. Kula menika arepa derajat kula mung patih ning kula nggadahi pendirian. Iya. Kula malah dereng ngertos wedaring ngilmu sastra mulya. Sastra mulya dengkulmu kuwi. Lho, napa? Wahyu purba sejati. Lho, niku napa? Mengko bakal ndak werdekake waton sing baku. Kanan negara Ndrawati katon tentrem. Oh iya, wis laken dawuh. Budal kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Nun wis laken dawuh. Iringanipun sak karepmu. Oh iya, lasem mawon Gusti nuwun. Ya sak karepmu. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patuduk. Nyuwun pamit tambeng sangu anu tambeng pangestu Gusti nuwun. matur nuwun. Ya, Alhamdulillah ya, Dik. Iya, Mas. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan sore-sore. Ya mundi dawuh saka Bapak Menteri Perdagangan. Ora ngono ya. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan endi? Awake dhewe bengi iki sowan ana ing kantor apa-apa? Ya ning lingkungan Kementerian Perdagangan. Wo. Nang ndi? Jakarta. Wah. Jakarta. Ya. Awake dhewe dadi wong kutha. Ming sedina kok. Sak ora-orane mulih bisa nggawa basa Indonesia. Ya. Mergo pancen awake dhewe iki wong Indonesia ya kudu iso basa Indonesia. Mas, bener. Ya. Kanthi bengi iki acarane apa? Ya bengi iki acarane
ya kuwi pertunjukan wayang kulit ana ing rangkaian acara ya kuwi puncak perayaan hari kemerdekaan. Wo ngono ya. Kemerdekaan Indonesia sing ping 78. Wo ngono ya. Nek donge sesuk tanggal 17 ya ning gandeng ya ora kudu ngepasi ya. Mergo adat saben nek ngepasi iki malah sok angel arep entuk apa wong selo iki sok angel. Iya. Nek dipaske malah sok angel, nek ora ngepasi malah sok kadang kala do selo. Wo ngono ya. Mula Kang saka kuwi bengi iki saka ing Kementerian Perdagangan nimbali kelawan awake dhewe. Wo ngono ya. Mapane ana ning lingkungan Kementerian Perdagangan. Ora ngono ya. Sing antarane bengi iki awake dhewe kudu ngaturke apa kang dadi wigatine. Alhamdulillah bengi iki uga dirawuhi panjenengane pepundenku. Sapa? Horo. Sapa? Jane Gus Miftah bengi iki rawuh. Alhamdulillah matur nuwun ya. Awake dhewe nderek ngalap berkah ana ngersane Gus Miftah. Iya, muga-muga engko entuk wewarah sartane tausiah pencerahan siraman rohani saka panjenengane Gus Miftah. Ya, mau sore uga wis disebut kae ngendikake karo Pak Sekjen. Iya. Gus Miftah iki kiai utawa nuwun sewu ustaz sing agek viral. Wo ngono ya. Entuk gelar saka para apa ingkang padha nderekke. Aku barang iki klebu sing sok kulino ndelok ngrungokke ceramahe Gus Miftah. Wo ngono ya. Tak rungokke kok wah nyenengke ati ya. Lek kadang kala nutuki tukang son barang aku malah sok kadang kala sok tratapan dhewe. Iya ngono ya. Ning ya pancen kuwi ngono kuwi kanggo senenge kanggo apa ya men para umat muslim ana ing Indonesia iki padha saya raket nggone nyaket ana ngersane Gusti. Ya wis ora sok idealis basamu ya. Kalah karo Gus Miftah ya wis pokoke aku seneng. Iya mbeng iki dirawuhi karo panjenengane Gus Miftah. Iya mengko supayane paring dawuh karo Mbak Elisa karo Mbak Eka Kebumen kene. Iya. Iya. Ya supayane mengko Gus Miftah uga jumeneng tindak ning manggung. Ya munggah ning manggung. Iki ana sing arep tak tanjeke. Tanjeke iki piye? Ini ada yang mau saya tanyakan. Weh, bahasa Indonesia. Ya kudu bahasa Indonesia. Mergo Bapak Menteri kuwi panjenengane saka asale saka Lampung. Wah, saka Lampung ya. Panjenengane sapa? Panjenengane Bapak Zulkifli Hasan. Wah, ngono ya. Ana Dokter Andri ana ning aku lali ya, Dik mau. Kok lali iki kepiye ta? Ya wis sing baku awake dhewe ngaturke panuwun ngersane Bapak Menteri Perdagangan Bapak Zulkifli Hasan ya sartane kabeh para panitia lan kabeh wae sing nyengkuyung adicara bengi iki ora iso tak sebut siji-siji ya muga-muga kabeh pikantuk piwales lan berkah saka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya. Ana 6 pertanyaan sing arep tak takonke karo panjenengane Pak Menteri. Oh iya ya. Ning saurunge di awake dhewe nyuwun apa jenenge jawaban nyuwun mriksa karo Bapak Menteri iki aku tak ngaturi supayane Gus Miftah tindak ana ing panggung. Oh iya ya. Diwalik slendro Mas. Ya slendro. Disepati ya. Pelok Mas Slendro. Oh ya pelok ya. Mangga Mbak Niken. Solawatan. Iya aku di solawatan ya. Sallallahu ala Muhammad. Mangga Gus Miftah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu
nggih. Wah, sugeng dalu. Kula awan bengi padha. Oh, sami to. Soale nganggo kacamata Oke, ireng kabeh. nggih. Alhamdulillah dalu menika saged pinanggih wonten mriki. Nggih, sebenarnya saya ada acara di Istana Negara Ki. Iya. Tapi saya lebih berat datang ke perdagangan. Oh, nggih. Apa lagi? Ya, bukan masalah itu. Nggih. Karena di istana saya tidak diundang. Oh ya. Karena diundangnya di Kementerian Perdagangan. Oh, nggih. Sebenarnya saya berat untuk datang ke sini karena perjalanan cukup panjang. Tapi kita punya prinsip, Ki. Nggih. Manusia boleh berencana tapi isi ATM yang menentukan. Oh, nggih. Leres. Tapi ya mohon maaf kanca-kanca yoga ya. Nggih. Kita berada di atas panggung yang sama dengan belangkon yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Isine dhewe-dhewe. Mboten kenging meri. Ora kena meri, Nggih. ora kena meri. Nggih. Yang jelas saya bahagia malam hari ini mengayu bagio kemerdekaan sekaligus Kementerian Perdagangan. Nggih. Selamat malam Opi Zulkifli. Ini kayak orang tua saya. Tepuk tangan untuk beliau. Luar biasa. Nggih. Para pejabat beserta istri, Nggih. para tamu undangan beserta istri. Saya selalu Ki, kalau manggil orang selalu saya sebut selain suaminya juga istrinya. Istrine pun. Karena saya meyakini kesuksesan seorang laki-laki berangkat dari doa seorang istri. Itu artinya apa? Semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Ya. Wih, dur Pak Presiden. Itu benar Gus, tapi ada. Leres, nggih? Iya, kadang itu. Awakmu ngerti lah. Ngopo dalangnya tetap jomblo iki. Awakmu ngerti ngopo dalangnya tetap jomblo. Lah pripun? Soalnya dalangnya iki goblok. Sindene yo ayu-ayu sing disawang debokan. Wah yo mboten Oh, kok yo dereng, kadang nggih. noleh. Dalang niku umure pinten? Dalam? Ki dalang umure pinten? Saya Masih 16 sepuh. Oh, tahun. baru 16 tahun. Nggih. Wah. Berarti yang nguyuhe orang lempeng. Padahal musuhnya Eka. Wah, wis ambiar. Niku kula kan kenyangi kanca-kanca kan. Ngoten nggih. Masyaallah. Iya. Ini ada beberapa pertanyaan. Nggih, mungkin kalau tak takon kali Nggih. Pak Menteri. Nggih. Tapi sebelumnya bahwa saya mengenal Pak Zul itu sudah cukup lama. Ya. Kita belajar saking sejarah nggih. Ya. Kanjeng Nabi itu ternyata sebelum jadi Nabi usia 40 tahun, beliau sudah menjadi pedagang sejak usia 15 tahun. Wah, luar biasa. Nggih. Jadi sejarah mencatat Nabi Muhammad itu menjadi Nabi hanya 23 tahun. Ya. Usia 40 sampai 63. Menjadi pedagang usia 15 sampai 40 tahun. Berarti jadi pedagang beliau 25 tahun. Ya. Nah, beliau sudah kaya baru jadi Nabi. Jadi Maka nabi. idealnya itu sebenarnya adalah kaya dulu baru jadi pejabat. Ya. Jangan jadi pejabat baru kaya. Wah, nggih. Nah, lah Opi Zulkifli itu sudah kaya baru jadi pejabat. Ya. Nah, makanya nyuwun sewu, kenapa hari ini perdagangan bagus? Karena kalau sudah cukup dengan dirinya sendiri, pasti fokusnya kepada masyarakat. Ya. Makanya konco-konco pejabat hati-hati nih. Konco-konco yoga nggih. Kok sekarang di jalan banyak orang mendadak sumeh, mendadak banyak senyum, saya curiga. Jangan-jangan caleg. Bener. Kok mendadak mau ikut wayangan, jangan-jangan caleg. Jangan-jangan caleg. Makanya nyuwun sewu, pejabat-pejabat yang bersih inilah yang kemudian bisa membawa perdagangan baik seperti hari ini. Tepuk tangan untuk Kementerian Luar Perdagangan. biasa. Nggih. Lah kalau ngomong akhlaknya Kanjeng Nabi niku Ki, itu kan ada 4. Nggih. Yang pertama adalah sidik, yang kedua adalah amanah, yang ketiga tablik, yang keempat fatonah. Nggih. Sidik itu branding, amanah itu marketing, Marketing. tablik itu promosi, Nggih. ya. Kemudian yang terakhir Fatona. fatonah itu adalah inovasi. Inovasi. Nah, saya pikir di bawah Kementerian Pak Zul ini brandingnya bagus, marketingnya bagus, kemudian promosinya bagus, inovasinya bagus. Ya. Makanya kenapa perdagangan Luar hari ini biasa. bagus. Nah, Nggih. kita harus ngomong baik, Nduk, supaya amplopnya ditambahi. Nah, Nah, ini.
Anggere sepanggung ngeten iki terus glembuk. Wah. Kula lak soal glembuk pinter banget. Ya nggih. Apa meneh cedak wong ayu ngoten iki wah tambah pinter kula. Lah saiki rasa wani karo cah wedok wis ah. Sak gagah-gagahe wong lanang ra mungkin menang karo wong wedok. Bener. Lho tenan ki. Mila sak derenge rabi sampean kula kandhani. Oh nggih. Jenengan pirsani, semua judul film yang menakutkan itu pasti bintang filmnya cewek. Nggih. Ayo. Contone. Nyi Roro Kidul cewek. Nggih. Mak Lampir cewek. Nini Pelet cewek. Susana cewek. Wewe Gombel cewek. Sundel Bolong cewek. Suster Ngesot cewek. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya jelas, makhluk yang horor, menakutkan dan paling mengerikan adalah cewek. Berarti wong wedok menika wingit nggih, Gus. Wingit. Ngati-hati kita. Hati-hati. Mila film-film yang lucu-lucu, lanang-lanang. Mr. Bean, lanang. Lah niku sing tepung niku. Dono Kasino Indro, lanang. Ipin Upin, lanang. Unyil, lanang. SpongeBob, lanang. Tom and Jerry, lanang. Kesimpulannya apa, Cah? Makhluk yang selalu kalah dan selalu menjadi korban adalah lanang. Laras. Kandani. Saya itu melihat perempuan gak bisa diatur, gak usah lihat banyak, cukup dari alisnya. Wong lanang wis ra iso ngatur karo wong wedok li. Lah gimana wong alis saja buatan Allah, dihapus digambar dhewe. Kan goblok gitu loh. Niku wong nggih pun bar tak sampeke teng transisi sindir-sindir dandan niku. Delok analisis kaya galengan kabeh gitu ya. Kaya bicak. Nah, mungkin Pak Dalang ini ada rahasia-rahasia keberhasilan dari seorang Zulkifli Hasan di Kementerian Perdagangan. Kenapa kemarin Ramadan menjelang Idul Fitri harga-harga masih normal. Ya normal. Kalau saya selalu memahami bahwa harga susu itu selalu melonjak-lonjak. Iya. Iya, harga kacang selalu terjepit ya. Harga telur di bawah pisang ya. Saurunge takon karo menterine. Lagi. Isi sasa karo Eka kirene. Anissa. Andane. Aku dikrubut loro ya wani. Paling mulai aku meteng. Halah. Kok kebalik? Balik. Elisa, awake dhewe ndampingi Pak Kiai apa gak bahaya ta? Ya piye Pak, bahaya mboten? Cuaks. Kowe trimo Mbak dionekke mau tentang wong wedok mau? Ora trima. Aku ya ora trimo. Arep piye-piye ki wong wedok ki luwih rasa timbang wong lanang. Luwih ampuh wong wedok buktine intan, berlian, emas saka ngendi? Wedok. Saka wong wedok saka bumi, dudu pakmi. Pernah wong wedok kuwi nggawa gunung loro iki rasa. Wong lanang nggawa manuk siji njurike nggawa ndok loro njaluke wangi manuk siji. Bener, Mbak. Ya ora Pak Dalang. Masih kecil enggak boleh. Bahaya. Urung balik. Urung nyandak. Derek tetak. Urung tetak soalnya. Lah Pak Dalang urung tetak tak aturi. Dalange kupinge disumpel sik. Mboten lak dhek urung tetak tak aturi. Pripun? Lak bentuke pengen apik, saya sarankan sunatnya di Jepara saja. Karena Bentuke ukir-ukiran. iso melungker. Ning alhamdulillah kula pun merayogi kok, Gus. Oh sampun. Sampun. Mbiyen sunate teng pundi Pak Dalang? Nggih, wonten cerak kula mriku. Oh, teng Gunung Kidul. Nggih, teng Gunung Nggih, Kidul. lah Pak Zulkifli sunatnya di Lampung. Oh. Mila bentuke kaya belalai gajah. Gajah Lampung. Gajah Lampung. Mosok kaya belale to, Pak? Ora percaya Mbak Eka? Mboten percaya niku. Oh, ya kuwi mau aja dibuktekke, Nduk. Bahaya. Kok aku ngomong belalai gajah kowe ngomong sepil matamu ki sepil aja. Tapi ya agama iku aja lemu-lemu le. Lah mriku. Ayo kae, aja lemu-lemu. Soalnya ning Yogyakarta ana penelitian, cowok itu kalau perutnya besar biasanya manuke cilik. Lah. Bener, lho lah niku le sumbar karo wong wedok wah. Angel iki. Wetenge gede paling isine kaya pentil le lah. Nek kowe jaman arep nyedaki bojone, sak jane. Dik, kowe nek gelem karo aku, pawitanku. Ngene wae sadurunge Ki Dalang takon karo Pak Menteri. Mbok nembang dhisik, Nduk. Aku kuwi suwe ora krungu lagu bajingan loncat ke lho. Bajing loncat. Bajing to, Gus. Oh, bajing. Elisa iso nembang bajing loncat. Bajingan. Apa nih? Iki kiai bajingan. Kiai kok kiai bajingan ki piye to? Kiai lho. Lah ki mau jare ora tau kiai bajingan. bajingan dasar mantan purel iki. Berarti sok sapa kono ya? Sok
sapa situ ya? Aku. Iya, Loh, Gus. aku kiai ini purel. Gempeni sarunge sing kere iki gune kuwi. Lah aku ora kuat bayar ninggal KTP ya tahu. Bajing loncat. Ayo nyanyi bajing loncat untuk Pak Menteri. Ya, monggo Mas. Buka saron. Ya. Matur sembah nuwun mekaten menika kala wau saking urung Ceng urung. Urung nyanyi ya, Cok. Ya nek aku ngono seneng wae. Iki Lah jek suwe banget. Ije muntulup-muntulup pas dipenggas. Sing muntul-muntul apane? Semangate Pak Kiai, semangate. Ya, monggo Mbak Elisa napa Mbak Eka? Enggak. Engko sing suara ayo wong loro wae engko tak sawer apa apa. Nah. Yes. Aku wis suara nyawer ning room soalnya. Rung. Luar biasa. Terima kasih. Mas Delang pirsa mboten napa Mbak Elisa niku kok suarane apik banget. Pripun? Sebabe napa niku? Resepe napa rahasiane? Jane mboten ten rahasia niku sing pinter niku bapakne. Bu. Sebabe. Sebabe Jane pun. mbiyen rikala mbokne Elisa meteng wi bapakne rajin kirim mic gitu. Suarane wae. Pun latihan nyanyi, Mas. Benten, kesaniki benten. Mula. Niki ndek wingi rong dina kepungkur kula kepethane Elisa niki suarane mboten ngaten niki. Mboten ngoten niku. Tak tek suaramu ki ngopo to, Sa? Aku ki Esek. katokku sesaki, Mbak, ngono. Lah iki mau tak tekok lho iki suaramu apik, aku ora katokan. Aja diomongno to, Mbak. Kuncine niku berarti. Kuncinya ra katokan nggih. Nggih. Bila Bapak Ibu kalau pengen suaranya bagus, kuncinya jangan katokan. Kuwi nggih mboten. Ki wonten pertanyaan kagem Pak Menteri napa? Nggih, niki Dalam. niki saderenge enten sing ulang tahun, Gus. Sinten sing ulang tahun? Mbak Elisa. Pak Elisa ulang tahun, Pak. Kowe ulang tahun nomor pira, Nduk? Kepeng 321. Weh. 321 cangkemmu, 321. 321 itu berapa? 30. Oh, 30. Ya Jawane gitu loh. Oh, Mbak Elisa sudah nikah belum? Belum, Gus. Oh, belum. Iya. Bisa dong. Nah. Iya. Bisa saya memberikan nasihat pernikahan ngono lho, Nyuk. Kamu jangan mikir yang enggak, kan aku jadi ingin. Mbak Elisa jomblo. Jomblo, Gus. Nah, sejomblo-jomblonya Mbak Elisa saya udakan segera berakhir. Amin. Amin. Gimana berakhirnya kalau tidak di pelaminan minimal di pemakaman. Weh. Ya, sapa ngerti kowe jodoh karo dalange, Nduk. Waduh, kecilikan nah itu. Wah, lah ora Kecilikan. Manuke cilik, Pak. Pak Menteri, sugeng dalu Pak Menteri. Nggih, selamat malam Bapak Selamat Menteri. malam, Pak Menteri. Ya. Mas Delang mau tanya duluan, Mas Delang. Ini kula tanya nggih, Gus. Mm-mm. Ini saya mau tanya Pak Menteri. Kemarin kan minyak goreng sempat langka, susah dicari, mahal pula. Nah, ini ibu saya tuh di rumah tuh mau goreng payak itu susah. Mergo cuma pakai jelantah itu apa minyak sisa itu, Pak Menteri. Nah, nek kalau ada aja mahal banget. Kadang sampai puasa makan gorengan. Terus
Begitu Pak Menteri menjabat 2 minggu, kenapa langsung ada di mana-mana dan harganya terjangkau? Itu gimana caranya? Sekle. Campur-campur. Durunge dijawab sama Nggih. Pak Menteri. Pripun? Aku kan wong India iki gaya banget toh. Nggih. India itu punya satu keajaiban dunia namanya Taj Mahal. Taj Mahal. Kita punya Taj Mahal. Nggih. Saya bilang orang India itu kegeeran. Punya Nggih. punya satu Taj Mahal saja bangga. Nggih. Di Indonesia apa-apa mahal saya nggak bangga. Saya bilang gitu. Leres. Tapi ki mbiyen. Mbiyen. Saiki menteri ini Pak Zul beda. Nggih, wah pun. 2 minggu jabat langsung. Lah itu jawabannya gimana? Nah, niku pripun? Iya, jadi orang-orang dari teman-teman di Kemendak itu hebat-hebat, Ya. bekerja keras, ya dari pusat sampai daerah-daerah yang mengerti, paham apa yang harus dikerjakan. Tinggal dapat pemimpin yang baik gitu aja sudah, ya cepet selesai gitu. Oke. Luar biasa. Tapi kan kemarin Papi itu masuk setelah pandemi ya Ki ya? Iya, Setelah pandemi. iya. Kemarin pas pandemi itu Alpi, Susah. waduh, ini sinden-sinden pinter jualan ya. Jualan apa? Wah, dino Senin gelang, dino Selasa kalung gitu. Kabeh didol kok. Sertifikat digadek. Minggu poman. Kayak itu. Jadi kuncinya di leadership ya Pi ya? Ya, kalau pemimpinnya mau turun, mau kerja keras, itu berjalan dengan sendirinya. Karena Satu, di sini orang-orang hebat-hebat, rajin-rajin. Hebat-hebat. Iya. Papi Zulkifli ini kan kalau subuhan pasti ke masjid. Ya. Pasti ke masjid. Oh beda karo rupa-rupamu. Oh lah pun niku. Oh, krungu adzane malah susah kok. Allahu Akbar, adzan meneh. Cangkem. Yo wis adan. Oh, adzan. Kalau papi itu kalau subuhan, Mbak Lisa itu ke masjid. Ya. Dan biasanya beliau tuh pecinya itu dikasih uang. Yang kanan 1 juta, yang kiri 1 juta. Wah. Lah, itulah bedanya pecinya Pak Zulkifli sama dompetnya Yogo. Jadi peci ini papi itu kaya dompet, dompetnya Yogo kaya peci. Rano isine. Sabar le, soal awan jenis sugih lah ya sugih. Ya betul. Makanya sabar itu berat, sabar itu susah, tapi pasti indah. Indahnya kapan? Ya sabar saja. Lah pola kepemimpinan seperti apa yang selama ini Pak Zul berikan suri tauladan untuk orang-orang Kemendak itu? Ya, filosofinya kita ini semua kan bekerja agar masyarakat itu lebih baik. Kalau masyarakat bahagia, berarti tugas kita berhasil. Kalau masyarakat tambah susah, berarti kita gagal. Nah, kita di sini diberikan amanah, disumpah harus bisa melayani dengan baik. Jadi intinya memberikan teladan. Teladan. Ya. Pengayom ya, Bi ya? Iya. Pengayom lah tokoh wayang sapa li? Pengayom. Kayak Kresna ya Kathah mungkin. nggih, Kresna itu termasuk ipun. Jadi kalau Pak Zul itu lah wayang kayak Kresna ya? Nggih. Oh. Elisa, Apa? lah Gus Miftah kayak sapa wayang, Duk? Nek cara wayang ya apa ya apike? Sing gondrong-gondrong. Apike Udawa. Udawa. Kudawa. Iya. Untung. Contohnya Gus ya. Contohnya Contoh Bi. Pak Presiden itu kerjanya kan waduh kerja keras. Ya. Ya kita niru. Ya. Menterinya niru semua. Masa Presiden lebih tahu harga bahan pokok daripada menterinya kan? Ya. Malu. Malu, jadi kita kerja keras. Kalau kita kerjanya baik, lah dirjen-dirjen, direktur-direktur, pegawai juga kerjanya lebih baik lagi gitu. Makanya saya melihat kalau Pak Zulkifli itu kerjanya ada 3 li. Iya. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Ikhlas. Kerja keras membuat kamu bertahan hidup. Nggih. Kerja cerdas membuat kamu menikmati hidup. Nggih. Kerja ikhlas membuat kamu mensyukuri hidup. Nah, nggih. Orang ikhlas itu ciri-cirinya satu. Napa? Diam. Diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Nggih. Iya kan? Promosi ya. Iya kan? Promosi iklan. Nah. Dan beliau itu sangat iklan itu. Beliau itu sangat sabar kalau ada masalah. Saya bilang sama beliau, "Papi, ya Gus, bila hidupmu diselimuti masalah, bersabarlah. Berarti kamu masih manusia." Ya. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde. Onde. Ya, leres. Benar sekali. Lela kowe seneng mangan onde-onde apa ora? Seneng. Lah pengen mangan onde-onde tak wenehi onde-onde sing paling enak rasane. Sing pundi niku? Lah golek onde-onde, golek onde-onde sing wijene ganjil. Wah, lah piye pripun lara ngitung? Angel golek. Selak ngeleh.
Apalagi pertanyaan berikutnya Aku untuk mau Pak Mandor. tanya Apa? dong. Tanya. Papi boleh tanya dong. Lah pertanyaanmu bagus. Boleh. Bagus langsung tak sawer. Oh, Ih, yes. duitku kehi. Papi itu kayaknya suka blusukan di pasar-pasar, becek-becek. Halah becek iki ojek. apa? Hah? Sing becek apane? Anu gon Dalane. shopping dalan. Jangan salah persepsi loh. Jangan-jangan Papi Zulkifli suka yang becek-becek, awas loh. Oh enggak. Dalan Elisa blecek kok. Pasar-pasar Oh, itu pasar. loh. Ya. Kok papi mau gitu loh blusukan di pasar-pasar kayak Kalau gitu. kemarin Papi nemenin Pak Jokowi di Lampung, Ya. sidak jalan yang berlubang. Ya. Lah itulah bedanya Jakarta sama Lampung. Bedanya. Lampung banyak jalan berlubang, Kalau Jakarta Jakarta? banyak lubang berjalan. Ya. Hafal banget ya. Kenapa Pi suka blusukan Pi? Mbak Elisa tanya. Ya, kan kita harus tahu apa yang dirasakan oleh ibu-ibu, harus tahu yang dirasakan pedagang. Iya. Ya, kita mengerti, baru kita bisa ambil keputusan, Gus. Membawa presiden aja suka belusukan, masa menterinya enggak gitu. Ya, itu. Sebenarnya ada hadis menarik Pi. Ketika pasar itu sama Nabi dibandingkan dengan masjid. Iya. Ahabul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling dicintai oleh Allah itu adalah masjidnya, Ya. dan tempat yang paling dibenci oleh Allah itu adalah pasarnya. Pasar. Sebenarnya itu tantangan. Kenapa masjid disukai oleh Allah? Karena li'annaha buyutut ta'ah. Karena masjid itu adalah tempatnya taat. Wa asasuha ala taqwa, dibangun atas takwa. Kenapa kemudian pasar dikatakan tempat terburuk? Karena di situ banyak penipuan, banyak orang bohong dan lain sebagainya. Ini tantangan Menteri Perdagangan, bagaimana pedagang Indonesia bisa jujur seperti menterinya. Ya, luar biasa. Pertanyaannya Elisa api 500.000. Yes. Lah penak men pertanyaan entuk sabar. Aku yo tanya. Ya, Ora coba, takon. coba. Ya, Elisa. Aku tanya Ya, lah. Dok, nanti dulu sebagai mas kawin ya. Iya. Cocote. Nyicil gitu, nyicil menafkahi ya. Bisa menafkahi. Lah masa nafkah dicicil Mas kawin kok dicicil kok ketok menek kere. Alah, pati niku yang jaluk tau dong. Itulah perempuan. Perempuan itu hatinya seperti rekening bank. Ah. Loh, Kak Isa. Maksudnya apa? Nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Kalau yang kata kasih uang biasanya dicelengnya apa ditabung? Oh enggak Pak, kalau saya itu sudah berjanji pada diri saya sendiri, kalau saya dapat rezeki malam ini akan saya sumbangkan ke anak yatim. Ah, yatim. Betul. Ya minimal ada ditabung ya, Dok. Kalau Nggih. punya lebih Nggih. ditabung, jangan dicelengi. Nggih. Makanya kenapa ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng ya. Kamu tanya dulu sama Pak Menteri tak kasih. Pak Menteri, ini sesuai dengan yang akan datang, yang akan dimulai ada Pileg, Pilpres. Nah, Iya. seperti Pak Menteri itu kan suka belusukan. Ah. Lah, itu apakah itu termasuk ciri-ciri pemimpin? Lah, nah, menurut Pak Zulkifli sendiri, bagaimana kriteria seorang pemimpin, Pak? Mangatus. Cangkeme wedi aku. Loh, piye toh? Jarane takon mangatus. Aku ketelan di bojo ini cepet stroke aku tak kandani. Lo moro-moro aku diperkosai. Loh, stroke piye? Kan aku mapan. Ah. Ya 500 Kak. Api, kowe dengerin pertanyaanmu pinter, Nduk. Wah, matruk nuwun, Pak. Katanya bareng nguntal lopo ya saiki mau iki. Itu Bi, gimana Bi karakter pemimpin Ya. yang baik Bi? Jadi karakter pemimpin tadi Gus sudah jelaskan, ya kan? Tadi sudah yang dijelaskan 4 sifat Rasulullah itu ya itu. Nah, yang kedua caleg tadi apa politik ya. Ya. Maka kita malam ini biru ini. Nah, biru ini maksudnya tahun politik ini kita boleh beragam. Ya. Ada warna kuning selendangnya tuh. Ini Ada pink war- kok Bi ini Bi. Ada warna pink, kuning. ya toh? Ini pink. Macam-macam. Nah, keragaman itu sebetulnya keindahan kalau dia harmoni. Nah, oleh karenanya malam ini kita ingin agar tahun politik ini boleh beragam, boleh berbeda, tapi kita ini satu Gus. Kita ini keluarga besar, Iya. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita ini saudara. Gitu. Boleh Jadi, berbeda tapi rukun ya Bi ya. iya, kita milih presiden, bukan bertengkar. Nah, nanti kalau yang menang ini ya sudah, nanti 5 tahun ada pilihan lagi, 5 tahun ada pilihan lagi. Karena memilih itu kan orang punya penilaian masing-masing.
Ada yang bilang yang terbaik A, ada yang bilang B, ada yang bilang C, tidak apa-apa. Itu demokrasi. Tapi sekali lagi, itu semua dalam rangka ya kita berlomba-lomba untuk berbuat baik sebagai bangsa, sebagai saudara, sebangsa setanah air. Boleh warnanya beda, boleh pilihannya beda, tapi sekali lagi kita ini keluarga besar. Maka disimbolkan sini ada biru, ada macam-macam. Kita ini satu. Nah, satu tim, satu visi, satu misi agar Indonesia maju 2045 mendatang. Indonesia emas. Indonesia emas. Ya, itu harus Gus. kompak ya, Bi ya. Kompak. Makanya saya bilang Mbak Elisa, Mbak Eka. Superman tuh goblok. Sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Nah, Superman tuh goblok. Masih pintar seperti Ora. Sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Superman tuh goblok, badannya besar, bajunya es kan goblok. Pakai sempak di luar, goblok. Aneh. Aneh kali. Aneh. Yang paling goblok ya kita yang nonton, tahu orang goblok kenapa ditonton. Lah bentuk keindahan yang paling nyata ketika perbedaan itu menjadi indah yo gamelan iki lho, Le. Ya, leres. Ana gonge, ana sarone, ana bonange, ana demunge, ana sulinge. Coba dipukul bareng menghasilkan suara yang indah. Itulah perbedaan. Luar biasa. Padha karo sambel itu. Sambal pripun? Sambel itu berangkat dari bahan baku yang berbeda. Ada cabenya, ada bawang putih, bawang merah, ada terasi, ada micin, ada uyah, ada garamnya. Ditumbuk di tempat yang sama. Namanya apa itu? Lemper. Layah apa lemper? Layah. Apa, Nduk? Cobek. Cobek, cowek. Lah itu beragamnya Indonesia. Nggih. Makanya satu wadah saja namanya beda-beda. Makanya kalau tadi dalangnya ngomong Indonesia agak belepotan ya lumrah karena banyak bahasa Jawa yang tidak ada bahasa Indonesia nih. Nggih. Contoh nguyuh anyang-anyangan. Ayo modar we. Apa bahasa itu? Indonesia? Bahasa Indonesia. Apa Elisa? Nguyuh anyang-anyangan. Ya belet pipis gak jadi. Loh bukan kalau pipis gak jadi gitu. Apa ya Kak? Ceracret. Malah ceracret gitu. Ya ayo ceracret toh Pak Kiai. Beser. Ora beser. Nah. Ternyata nguyuh anyang-anyangan bahasa Indonesianya adalah kencing tawar menawar. Kok bisa tawar menawar? Nyang-nyangan. Yang. Oh iya. Tak kira nek beser ngono. Apa iki? Apik. Ngomong-ngomong soal ini, baju tadi, aku juga pengen ngomong baju kok ngene iki ngopo ya? Iki klambi Oh, lah. baju. Tadi kan ngomongin Kalau klambi kamu begini, permen. aku- Nek bisa mundur gagal ngajar fokus. rene. Terus Kendi. Pikirannya healing kemana-mana. Aku nggak healing, Mana? traveling. Yo lumrah Kak. Cowok itu kan seperti soda. Kok Bisa. Kalau ketemu susu pasti gembira. Ya. Peres. Kamu tahu kenapa namanya susu Ki? Lah pripun? Karena jumlahnya 2. Ya kalau satu. Su. Oh ya. Kalau 3 su. Nek 4. Su. Gus, anak kecil Gus. Apa nih? Anak kecil. Loh, anak Ayo. kecil kan ciri-cirinya satu. Apa? Masih suka mentil. Iya. Itu lama-kelamaan jadi dewasa. Udah dewasa. Jadi sambel cangkeme tau mentil cangkeme ngawur. Kan aku baru ngomong. Kan kasihan. Gue mulai bayangke lho ki engko. Dek bayi. Dek bayi le. Dek bayi. Santai aja le. Kamu walaupun belum punya istri, pesan Gus Miftah satu. Napa? Percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Kita doakan dalangnya mudah-mudahan mulai langsung rabi rondo anak 15. Amin. Masyarakat. Loh, kowe lah rabi kalau rondo enak. Kaya numpak jaran ra perlu ngajari melayu dhewe. Jadi sambel kuwi enak, Dok, karena bahan bakunya beda, ditumbuk di tempat yang sama. Tanpa harus egois. Oh, sambel ini enak karena saya cabenya enggak. Karena saya garamnya enggak, karena saya bawangnya enggak. Semuanya menjadi satu dengan sumbangsih masing-masing. Nah. Itulah Indonesia. Beragam budaya, 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, dan 6 agama. Kenapa kita bisa kompak? Karena berada di bawah satu ideologi yang sama, yaitu Pancasila. Ya, leres. Wong saiki bahasane kamu nduk-nduk. Ngapa kan? Ngapa? Aku Jawa. Pak Zul Lampung. Kamu tahu bedanya Jawa sama ngapak? Bedanya apa? Kan cuma satu. Kalau Jawa O, ngapak A. Sego jadi Segar. boto Kira? jadi Bata. bata, kontal.
Apa iki? Ya kontal ki mencelat goblok, mencelat kok. Beda nek mencelat sama wing ngono ki mencelat. Eka tuh ngapak. Ngapak, Jajal Pak. Pak Zul disapa pakai bahasa ngapak. dirayu pakai bahasa ngapak. Pak Dezul. Pak Dezul cangkeme Pak Dezul. Lah nyok jane Iya. ngomong apa? Iya, Tidak iya. apa ora sing ngomong nyok apa Iya, Rika? Rika, ora apa-apa. Pak Zul. Bebas lo, istri gak ikut. Oh iya, aman, yes. Yes, yes. Eka, lak rayuanmu api tak tambahi telung aku. Kalau Pak Sekjen jangan, ibunya ikut. Oke, Pak Zul bebas kan? Siap. Kalau Pak Sekjen istrinya ikut. Pak Sekjen tuh kalau di kantor galaknya kayak macan dok. Neng omah kayak kucing. Kiki. Kalau itu semua Gus. Enggak tuh semua ya. Mendaknya juga begitu sama. Lah cowok itu kalau di luar kayak macan. Kayak macan. Neng omah kayak kucing. Lah tapi nek ning omah. Kebetulan kalau saya, Papi, Pak Sekjen sama-sama istiqomah. Wah, Ikatan suami takut istri ketika di rumah. wah. Kowe jeneng- Maunya Fatimah. kowe pada baik. Istri 4 satu jenenge. rumah. Ayo dirayu dulu. Oke. Pak Dezul. Oke. Apa kabar Rika Pak De? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Panjenengan sehat Pak De? Sehat sekali, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyuwun pangapunten Pak De. Ngapak-ngapak. Hah? Cangkem ngapak, gak usah halus-halus. Ora apa-apa. Ya kasar ora apa-apa. Pak De, Ya. Arek ngono. nyong modon mengono oleh apa ora kiye? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, Cangkeme Eka bebas. Ya cangkemku mudun Mau ora apa-apa nanya ya. sate batibul di mana ya? Ya tuh. Nggih, Pak De. Saya mau tanya lagi Pak De. Tanya nggak apa-apa. Ngapak, Ya ora apa-apa kan. Bahasa kasar ber apa-apa. Ya kan nang ngareng Indonesia kene akeh wong-wong cilik-cilik Ya. sing gaweni kayak panganan, Badokan. badokan, terus gaglakan. Gaglakan. Ora paham wong Lampung, ora paham. Ora apa-apa. Wong Lampung ora mudeng. Ora mudeng ora apa-apa. Lah, kowe kan Rika sebagai Menteri Perdagangan. Kowe kan Rika. Rika apa kowe? Kok Rika kon kowe? Kuwi kan Rika. Itu Kuwi. kan Anda, ngono lho, Mas. Kuwi kan Rika. Oh. Apik ya apik iki. Kowe kan Rika sebagai Menteri Perdagangan. Lah carane Rika ya, Eka, Menteri Perdagangan bahasa ngapake apa ya? Nganggo bahasa ngapa? Menteri Perdodolan. Nah, Dodolan. Menteri Perdodolan. Iya, iya. Lah carane iki mik ya melu-melu bae. Melindungi, mengayomi ngono kepriwen Pak De? Iya, dilatih, dibantu permodalannya, disambungkan dengan retail-retail modern, disambungkan dengan digital, sekarang diajari. Di sini juga dilatih agar bisa mendesain tampilannya lebih baik. Ya. Oh, Iya. nggih. Berarti termasuknya nek pengen dodol tempe. tempene sapa? Lah, Kebumen kuwi kasih tempe mendoan, Gus. Nggih mboten, Pak. Tadi aja di Boyolali tempenya enak, Gus. Wah, Wah, tempenya Eka Soto enak sekali, Pak Boyolali. Menteri. soto Boyolali. Agim Boyolali urung tempeku Iya. Kebumen. 300.000. Kamu tahu 300 untuk apa itu? Untuk apa? Gitu ku tempemu. Larang angsal pinten 300. Untung Bu Zul nggak ikut. Untung bojo gak ikut di aman pi. Kowe ketakon ngerayu malah Lah, takon. iki kan lagi tak tawani tempeku. Oh, tempemu. Tempeku Pak Zulkifli kan urung tahu mang Kebumen. Sudah pernah tindak ke Kebumen, Pak De? Sudah sering. Wah, berarti pun rasane mendoan gonku dong. Sudah. Rasane kepriwen, Pak De? Enak. Wah! Percaya ra, Gus? Percaya kan? Ora aku urung jajal kok. Ayo DP 300. Lah Pak DP kepengen 300. nyicipi. Apane? Ayo nang mburi dilit. Ada mah. Paling kada luarsa. Ora lah, Sekarang Elisa, Elisa, ayo, ngerayu. Elisa. Pakai bahasa kamu Manado Nduk ya? Ya. Enggak, aku Morowali. Oh, Morowali. Iya, tapi Morowali itu udah kalau- lama di Jawa. Kalau sama artinya apa? Bahasa Morowalinya? Aku juga pakai bahasa Indonesia biasa sama karena aku lamanya di Jawa, Ya. tapi nggak bisa bahasa Jawa. Kalau Jadi aku cinta gimana? kamu bahasa Morowalinya apa? Ya, Sa? saya cinta kamu biasa. Aku juga. Eh, Ya. aku
ngabisin dewe kalau kayak gini. Gombal. Codot. Kamu ngerayu Cowok papi, tuh ngerayu ada-ada papi. aja ya. Papi mau tanya loh. Ih lo. Oke. Ini aku kan sering banget beli zaman Semon. Zaman itu suka beli baju-baju bekas. Ya. Tapi aku lihat papi bakar. Itu nggak boleh lagi, selesaikan itu, nggak boleh kita beli baju-baju impor yang jual aku dulu karena kere ya, tahu kere papi? Iya. Oke, toh kamu gak usah bilang kiri kelihatan. Wong raimu kayak kotak infak kok. Iya, karena kere beli baju 5.000, 10.000 gitu. Tapi kenapa sekarang digalakkan itu tidak boleh Bagus papi? bagus ini. Karena papi kemarin Kok baru pinter memusnahkan banget bekas. ya? Pinter nih, tambahi. Tambahi. Telung atus sewu. Eh, Alah pecicilannya ya Jadi Allah. 300. Makasih ya Gus. Ya sama-sama. Itu bagus Bi, karena kemarin papi baru memusnahkan pakaian bekas ya Bi ya? Nah, Iya, ayo, Bi. karena pakaian bekas itu dia ilegal. Ilegal itu dari Tidak luar, sah ya, Bi ya? dari luar negeri datang kemari tidak bayar pajak, Ya. tidak melalui pemeriksaan bea cukai. Ya. Ya. Nah, karena dia ilegal artinya kan melanggar aturan, melanggar hukum, merugikan negara dan merugikan usaha kita yang ada di dalam negeri. Satu. Dua, kita nggak tahu nih baju bekas ini. Biasanya banyak kumannya, banyak bakterinya. Iya. Bisa membuat orang tertular penyakit. Oh bener, ya. bener. Pantes bikin gatel. Ya, oleh Apa? karena itu Gatel. Gatel lho. Bikin gatel Gus. Gatel bukan gatel. Ya. Gatel cangkeme saiki. Gatel jadi gatel iki lho. Mbak Elisa, Ya. nek sumuk digawake. Digaruk kuku. Ora, sumuk Apa? karo gerah. Dikepet. Oh. Kepeti cangkemmu kepeti. Nah, oleh karenanya harus dimusnahkan. Dimusnahkan, ya, Pak. Barang bekas bukan nggak boleh, boleh. Oke. Tapi jangan ilegal yang Jangan dari dari luar. Ya. Jadi kalau beli kebaya saya boleh. dulu biasa waktu SMA Ya. kalau kiriman telat celananya dilego dulu. Ah ya benar. Ada blue jean, pakaian suka dilego. Ada undang-undang yang melarang yang ilegal itu ya Bi ya? Iya, jelas dong. Itu tidak hanya pakaian. Ilegal itu apa? Ya motor juga kalau ilegal bekas nggak boleh. Motor bekas nggak boleh, Mobil berarti juga kalau bekas ilegal apa aja nggak boleh. istri bekas juga nggak boleh ya Bi ya? Nah itu dia tuh Gus. Untung Buzul nggak ikut malam. Oke, berarti misalnya tuh harga 10.000, 15.000 mending kita beli di pasar barangnya baru yang bikin Barang-barang UMKM. kita, Ya. buatan UMKM kita, buatan Indonesia jauh lebih Jauh lebih bagus. bagus. Harganya juga nggak mahal kok. Iya. Benar. Dengar Iya. ya warga-warga. Ini saya pakai sepatu murah nih, bagus, enak banget. Ya, Buatan ada. Surabaya. Produk dalam Namanya negeri. Pakalolo. Ya kan? Ini jamnya 150.000 udah Iya, setahun. dulu tuh papi zaman sekolah SD. Udah 100 sepatunya tahun. cuma satu, namanya ATT. Oh, Kamu tahu kepanjangannya ATT itu apa? Apa tuh? Awet tekan tuwo. Pro Masih tua ATT. ngerti ATT lho ya? Lah dalangnya nggak ngerti. Kan Wah. anak zaman now. Sepatu kula riyen sing enten hadiahe, Homipad. Homipad. Nah, bagus kak kamu tumben pinter Elisa. iya. Itu karena bahasa demi- baju demi- baju bekas itu sensitif. Oh, sensitif, Sensitif. ya. Iya, tapi Dan beliau kemarin banyak memusnahkan pakaian-pakaian bekas yang Iya. ilegal itu. Tapi itu kan demi kebaikan. Kita jangan demi branded atau demi mendapatkan kalangan baru kita milih baju bekas yang penting branded. Mending kita pakai yang murah tapi kita menghidupi dan mengangkat perekonomian rakyat. Tambahi, Ini- pinter. Ini Elisa bisa jadi duta perdagangan. Elisa mau jadi duta perdagangan. Iya. Nah, jadi nanti gambarmu dipajang di depan kementerian. Ini kayak timbangan kalau ya. Karo nota. Karo nota. Kalkulator. Le aku tak selawatan le, selawatan persatuan. Nggih. Kan saya ini dikenal sebagai orang NU. Lah Nggih. Papi Zul ini ya NU ya Muhammadiyah. Nggih. Nah, jadi ya beliau itu ya dianggap Muhammadiyah tapi NU. NU ya Muhammadiyah. Yang jelas solawatan Gus. Asal selawatan. Kamu tahu bedanya NU sama Muhammadiyah? Benterin apa? Saya dulu le pernah tinggal di masjidnya Muhammadiyah 5 tahun. Ya. Jadi James Bond. Ya. Jaga masjid dan kebun. Wih. Alhamdulillah nggak ada masalah, Mbak Eka. Masalahnya cuma satu. Gara-gara saya tinggal di Muhammadiyah, saya kurus. Berat badan saya hanya 40 kilo. Loh. Kenapa ikut Muhammadiyah kurus? Belas Rano selamatan tak andane. Serano mangan-mangan belas. Ingkong nggak ada. Rano begitu saya nikah dapat istri NU, pindah ke lingkungan NU saya gemuk. Kenapa saya nikah sama orang NU gemuk? Ya karena susunya cocok. Nah.
Begitu pindah ke lingkungan itu tambah gemuk karena orang NU dikit-dikit makan, yasinan makan, tahlilan makan, solawatan makan, maulutan makan. Tetangganya sakit minta didoakan makan. Yang sakit mati makan lagi. Pitung dina. Nanti rupanya kaya besek kabeh. Pokoknya Madang Geden nutup dalan. Nice. Engko diringi sak iso-iso mulih. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Amin. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Sholawat. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah, Habibillah, salatullah, salamullah, di Kemendak ada Gus Miftah, Menteri Zulkifli, lumayan gagah, lumayan gagah. Tuku gorengan entu eduren bersama Zulkifli Hasan Kemendak keren. Salatullah, salamullah. Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Minum kopi rasanya nikmat, makan gorengan di atas meja, di atas meja. Mari ngaji dan bersolawat, Zulkifli Hasan untuk Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat, Zulkifli Hasan untuk Indonesia. Sing banter. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dolan ning sawah dos ning kali, kayu duren digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, oke sinden sing njaluk diajari ngaji goblok. Kamu jangan begitu, aku takut. Enggak bahaya ta? Enggak bahaya tah. Iki ngidalangi. Enggak bahaya ta? Buta ijo mangane bantal. Rokok kretek sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Kula mboten jomblo kok. Oh, lah jomblo. Kowe gawe siir nggih Pak Zuli sapa tak tambahi. Parian. Parian.
Boyolali kutane susu. Lah dilakokke kowe mau. Heh? Enak men ngono tok larang e. Kuwi jenenge ora anu. Ya parikane digawe sikiran kaya Gus Miftah mau kok. Contone ngene. Piye contohnya? Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mong dianggep Kanca mong dianggep kanca. Semarang kaline butek sing disayang matane. Kicak. Kok geting aku. Saiki Eka. Ini takku. Ayo Eka. Angel ya, Oh, Gus. kudu iso. Sinden cerdas ora iso. Biasa. Ayo, Ayo, Dre. terserah. Angel lho, Gus. Halah terserah. Contohnya ngene. Contohnya? Contohnya ngene. Ning Kemendak ana Gus Miftah. Pak Sekjene lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Umpamane. Pak, saya sebagai tetanggane Rika ora terima, Pak. Dibela. Dibela tanggane nyong kok. Yang aku siir belane. Angel lho, Gus. Kok tak balekna lah nyok. Gus. Alah, cangkem. Anu, Mbak, apa cakepane arep apa dalane? Cakepane? Heeh. Wong angel kok. Ora parikane nek nadane. Oh, Parikane apa? Manuke matamu manuk-manuk. Boyolali kutha susu ngono ta, Mbak? Boyolali kutane susu. Boyolali kotane susu. Pak Zulkifli, I love you. Iya. Semangat Satu, wong Joko biasa. satu. Elisa gawe parian, nggih Pak Zul. Mana ya? Cikini ke Surabaya. Terus piye kuwi? Piye laju teh? Cikini ke Surabaya. Ku jadi begini entahlah namanya. Kalau ditanya pemimpin siapa yang jadi Ayo. favorit saya, Terus? tentu saja Pak Zulkifli namanya. Iya. Satu. Satu. Lumayan. Iki jalanan rungono kuwi. Piye-piye no le. Cowok yang good rekening lebih disukai oleh cewek daripada yang good looking. Iya. Karena berangkat dari good rekening bisa menjadikan wajah istrinya glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng tak kandhani. Aku ndelok sinden iki ya Allah iki rayu papan karambol aku. Kok papan karambol lho. Oh cangkemmu. Petung kayak meletek-meletek enggak ya. Akhirnya kita belajar dari kemerdekaan 78 tahun. 78. Indonesia merdeka tanggal 1/17, 1 dan 7. Itu maknanya apa? Bersatu untuk satu tujuan Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa. Luar biasa. Yo wis, kabeh sinden tak sangoni. Cangkeme. Sing bungae paling banter sing untune dikawati. Nah, itu Apa le bedane wong bener wong saiki? pripun? Lambian ya otot kawat balung besi. Nah, lak cewek saiki ora le. Napa? Gigi kawat untuk selfie. Iya. Lah niku anu Gus, niku asmane Mbak Niken. Oh nikan jenenge. Niken, niku menerima segala bentuk saweran. Oh. Cewek itu yang pakai kawat gigi menyadari bahwa dirinya adalah cewek merongos. Kamu seharusnya bangga, Nduk. Ingat merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Nah. Istri saya bilang, "Bah, boleh nggak saya pakai kawat gigi?" "Nggak boleh," aku ngono. "Kalau kamu pakai kawat gigi tak cipok nyantol cangkem gue kayak gitu." Ih, dia. Aku zizi. Ya wes, kabeh tak sangoni. Oke, kiyaine Zulkifli Hasan kok ya sugih. Pi ijoli. Konasese munafe. Sese. Yes. Sing kono basa kancane ya dipikirno masih matan. Kamu udah belum? Wah, nggih. Turane nggih dalange cah cilik. Wah, alhamdulillah matur sembah nuwun sanget nggih. Matur sembah nuwun sanget nggih. Nggih. Wah, iki kok tak dom. Heeh. Alah, ya kok dihapusi ra ngerti lele ngono.
Kowe nyepuluh Gus. nyepuluh. Matur sembah nuwun sanget. Saya tambah. Apa Pi? Tadi saya tanya Pak Sekjen krunya berapa? Pi. Jumlahnya 48. Ingat tuh, Papi takon, ingat cuman tanya saja. Ya. 48 satu orang, jadi satu orang 1 juta. Wah. Luar biasa ya. Tambahin lagi, ditambahin 48 juta. Duh. Pi, karena tadi saya sudah berbagi-bagi, mereka bilang titip ke Gus Miftah saja, Pi. Itu lain lagi. Itu lain lagi. Oh, lain lagi ya, Lain Pi, ya? lagi, lain lagi. Akhirnya Ki, saya harus undur diri, jenengan lanjut ke wayangane. Nggih. Tapi itulah kebaikan Pak Zulkifli Hasan. Nggih. Itulah bedanya Jerman, Jepang sama Zulkifli Hasan. Bedanya Bentenipun. apa? Jerman bikin mobil, Nggih. Jerman bikin mobil, Jepang bikin robot, robot. Zulkifli Hasan bikin kangen. Iya. Ora saya melu-melu. Bayaranmu ora jelas. Nek jenengan bikin apa, Gus? Kalau gawe anak, Lah. cangkeme. Akhirnya Bapak Ibu yang saya muliakan, bahwa bangsa ini lahir dengan ditakdirkan berbeda-beda. Nggih. Maka perlu kita syukuri bersama dengan menjaga keutuhan ini. Pak Jokowi mengatakan 15 tahun yang akan datang Indonesia akan memasuki golden age, Indonesia emas. Tak dongake wayangane saya laris. Amin, Mas. Sing nanggap saya oke. Amin. Amin Allah. Oh, niki Amin, Yusuf iki jadwale puwadet. Sampai pondokku njaluk wayangane ora diwenehi. Ngampuh. Nggih wingi pun kontak tapi ngapunten sampun. Padahal wingi pandemi jadwale waduh-aduh. Tanggal 1, tanggal 30, balik meneh tanggal 30. Waduh-aduh. Saiki luaris saiki. Istilahnya moga-moga manfaat ya, Lia. Amin, Mas. Mugi Kita berkah. berdoa untuk Indonesia, mudah-mudahan Indonesia baik-baik saja. Amin. Amin Allahumma amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.